Ngundang sapa wa taala hal min mustaghfirin hal min taibin. Jadi bengi jam 2:30, jam 3 Allah turun sapa ge pengumuman sapa cung sing gelem istighfar, sapa cung sing gelem tobat, mau terus ditinggal turu ngisor kipas angin. Tekno wong tenan. Hal min talibin. Ngono apa ya ora piye-piye. Santai wae. La tadurruhu maksiatukum wala tanfa'uhu ta'atukum. Ge maksiat ya ora piye-piye, ge taat ya ora piye-piye. Pancen Allah iku Al-Qayyum, zat yang berdiri sen. Cuma cek nemene dikon istighfar malah tinggal ngorok cek nemene. Tapi untungnya Allah Rahman, ngono iku ya ora apa-apa. Mane masyhur anekdot ning Madura iku masyhur. Ana kiai, santrine udah biasa kodok subuh, padahal ya krungu adzan apa? Krungu adzan. Bareng kiai ini ning pondok, dehem, santrine langsung sholat kabeh. Kiai ini ngamuk. Kamu itu santri apa? Ketika Allah yang manggil gak langsung bangun, ketika saya yang makhluk manggil langsung bangun. Harusnya ketika dipanggil Allah tuh langsung, tapi saya yang makhluk malah kamu takut. Kalau sama Allah biasa. Sebenarnya santri ini jawab jujur, karena Allah lebih baik dibanding Pak Yai. Ya santri ini jujur, karena Allah lebih baik dibanding Pak Kiai. Nah untungnya santri pas ditanya iki pas kiai ini didolani mastere suhune. Terus dikandani kiai ini, yo nek iku bener santrimu. Oh, nek iku bener santrimu. Kami itu santri apa? Dipanggil Allah enggak langsung jumrega, enggak langsung bangun, tapi nek aku sing gungkal langsung bangun. Kenapa ya? Harusnya kamu lebih takut Allah ketimbang Pak Kiai. Jawab santri ini santai karena Allah lebih baik ketimbang Pak Kiai. Ribet. Sing cerita kula ki Madura. Ya kiai Madura sing insaf cerita kula. Aduh. Ya, terus jare untungnya kiai ini mau pas ana suhune dadi rawani ngamuk santri. Oh, nek iku bener santrimu. Terus jare kiai suhune, iku santrimu iku saleh boyongmu salim. Ah, seribet iki. Kita yo ngono to. Urusan mbek kiai iku luwih ribet timbang urusan mbek Allah Subhanahu wa taala. Allah iku apian. Gak ribet apa? Allah iku apian gak ribet. Karena Allah lebih baik ketimbang Pak Kiai. Ini akhirnya waduh mata doang. Lah padha kiai mbek Kanjeng Nabi, wong luwih gampang mbek Kanjeng Nabi. Kowe kodho kiai misalnya ngene. Pak Kiai saya sering dosa, apa dapat syafaat Nabi? Wong mesti ngamuk. Wah, ora mungkin. Tapi misalnya Kanjeng Nabi langsung, malah ono harapan. Karena Kanjeng Nabi bil mukminina raufur rahim. Jadi tetap lebih gampang urusan mbek Nabi timbang mbek kiai. Yakin wis yakin. Cuma masalahnya kayak kedaftar ora dengan kelakuan ini kayak kedaftar jadi umat itu ora. Ya sing didaftarno wis didaftar wae. Alhasil kita ben tambah mahabbah ning Allah ben napa Rasul lewat maca hal-hal seperti ini ya, lewat maca-maca hal-hal seperti ini. Fala ra'aital khuddam hal min talibi hajatin. Ana ta wong sing golek hajat fauni la mongko ngeke ingsun sangka kata ana la yunilu napa ana la yunilu berhubung ingsun unilu napa unilu. Terus fa'in fa li sabab. Nah, fa sabab termasuk iso nasabna fi'il mudhari. Jadi fa jawab lho, fa jawab itu termasuk iso nasabna fi'il mudhari. Mulane ana la yunilu berhubung ingsun unilu berhubung nasab napa fa unila mongko ngekekno ingsun hu ing wong al matalib ing sing digoleki. Kalau ra'aita mongko lamun ningali sira al-khuddama ing pira-pira pelayan kiaman halis sing ngadeg alal aqdam ing atase pira-pira delamaan. Akeh wong soleh-soleh sing bengi-bengi ngadeg tenan salat wa qad jadu bidumu isawakib. Wis ngadeg posisi nangis. Jadi lomo maksudnya air matanya diberikan untuk nangisi dosane. Wal qoma baina nadim wa ta'ib wono sing nangisi dosane ono sing pengen tobat wa khaifun li nafsi yu'atib, ada yang menyalahkan dirinya sendiri yu'atibu modo wa abikin minadzunubi ilaihi harib ono sing lari dari dosa. Sakjane wong saleh ngono iku, paham maksude ora terus turu ngisor kipas angin niku paham. Tapi nak niatum turu kipas angin nikmati rahmate Allah, muga-muga disepuro pangeran. Muga-muga disepuro pangeran. Gusti kula tak istirahat sesuk deres. Sebenarnya sesuk ora deres malah ngopi. Ajane malaikat tuh seneng ketika Gusti kula turu, tapi niate ben sesuk deres. Jebule tangi turu ngopi. Aduh. Ngopi yo ngono ben derese semangat. Jebule bareng wis ngopi jagongane semangat. Aduh, seribet musa wong-wong amatir ini seribet ta. Lah ngono ku pangeran yo ora piye-piye, ya apa? Pangeran yo ora piye. Lah wong tuamu sing bengak-bengok. Nah, pangeran yo santai wae no. Selama ini kan baik-baik saja to. Nganti 6 tahun 7 kali pondok ya santai. Wong tuamu sing geger wah. Karena ndak sebaik Allah. Napa? Ndak sebaik Allah. Wes hakul adami iku mabniun alal musyahah, repot. Wa haqqullah mabniun alal musamahah. Pangeran iku gampang. Enak kok urusan mbek pangeran enak. Mulane kula niku seneng dhewean mbek pangeran sowantes. Roh manusa iku pusing. Pusing pusing. Fala yazaluna mengko ora kingsir-kingsir sapa wangke fil istighfari ing dalem istighfar hatta yakuffa sehingga dadi nyegah apa kafun nahar, apa kafun nahar ya penyegahan wektu rino dzuyulal ghayahib ing akhire pira-pira kelalian. Ghayahib ghaibah manane barang sing lali. Maksudnya mereka selalu istighfar sampai terhentikan oleh adanya si siang. Wong bahasa faswae napa hatta yakuffa kafun nahari dzuyulal, dzuyul jama'i dzailun, dzailun ku akhirus syai'. Mulane kados sarung ngeten iki sing ngisor jenenge dzailun napa? Mergo akhirus syai' jenenge apa? Dzail. Mulane bahasa Arabe catatan kaki mudayyal napa? Mudayyal mergo di paling bawah napa? Di paling bawah. Jadi mereka mengakhiri istighfar karena sudah siang. Fayauduna mongko bali sapa wong akeh faqad fazu hale teman-teman wis entuk sapa akeh bila matlubi kelan barang sing digoleki. Karena semalaman istighfar ketika pagi sudah mendapatkan apa yang dicari. Ya, misalnya sing istighfar ya kasil di sepuro pangeran, sing kepengen tujuan ya kasil tujuannya disemadani pangeran. Mergo dekne donga di saat ijabah. Mergo dekne donga di saat ijabah yaiku idza baqiya sulusul lailil akhir. Wa adrakulan metuhi sapa wong akeh ridhol mahbubi ing ridhone zat sing disenengi. Walam ya'ud ahadun lan ora bali sapa ahadun al-qaumi wa huwa khaibun iku wong sing tuna. Ndak seorang pun yang melakukan itu kemudian dia kembali dalam keadaan rugi. Mergo Allah ora bakal memberi kerugian pada orang yang seperti itu. La ilaha illallah. Muga-muga barokah ngaji iki ana sing lakoni. Lakoni lho, cung-cung pisan-pisan. Wis ora misale ora bedino pisan-pisan. Paling gak iku tau nglakoni. Sebenarnya ketemu malaikat. Tau nglakoni. Nate ngawur. Dadi ping piro pisan tapi tau. Ya menara tau blas iku ribet kan apa? Pisan-pisan. Nglakoni pisane perkara kere, mesti ora perkara istighfar niate no. Kere utange akeh, terus eling pangeran. Asline ya ora niate eling. Gara-gara kasusnya akeh eling pangeran. Terus pangeran dilibatno. Asline ya ora tau eling pangeran. Barang utange akeh terus eling pangeran. Berarti elinge krana utang ta krana Allah? Eling utang terus eling nek ana Allah, Allah dilibatno. Kelakuan kok ngono. Padahal Allah ora melok duwe utang. Ngono. Ribet. Ben rabi ra payu rabi terus donga Allah dilibatno. Ya Allah, istajib doa. Malaikat kabeh difatihai nggo apa? Wasilah apa? Jare malaikat. Wong aku ora ben rabi sampe kowe. Ah. Mulane eling pangeran sik, dalam keadaan tidak butuh eling pangeran sik. Pancen ijazah Nabi asline ngono. Jong kowe eling pangeran sik dalam keadaan ra buta. Engko nak pas kowe buta Allah eling kowe. Iki ora tau eling Allah. Pas buta lagi. Eling ngono kon mandi pilih dul dul. Ribet musuh kowe ribet. Ini kula bolak-balik nerangaken niki kitab Bukhari termasuk As-Sahhul Kutub ba'da kitabillah Azza wa Jalla, kitab Bukhari nomor kali kitab Muslim. Jadi yang disepakati ulama setelah kitab buah oleh ahli sunnah oleh ulama seluruh dunia kitab sing sahih Bukhari kalian apa? Muslim. Ya, Bukhari ini rata-rata dicetak 4 jilid, nak Muslim kali jilid. Ini sing badhe kula terangaken masalah-masalah kebenaran yang malah menjadi tragis untuk agama. Ya. Kesalehan-kesalehan yang justru menjadi tragis bagi napa? Agama. Niku zaman Rasulullah disebut kaum Khawarij. Tiang-tiang Khawarij niku soleh, soleh kok. Sedina-sedinane mau deres Quran tok, salat tok. Wes deres Quran, salat, deres Quran, salat. Wes pokoke ora tau ora salah. Darani wong zina ya kafir, darani maling ya kafir, darani koruptor gitu kok. Kafir. Kok dekne iku soleh. Soleh ibadah wajib, soleh ibadah napa? Sunat. Tapi jare Kanjeng Nabi soleh sing model ngene wajib diperangi. Mulane anggere kiai soleh nemen-nemen iku malah salah. Karena apa? Ini bahaya bagi agama. Soleh nak berlebihan itu bahaya bagi apa? Agama. Sama tak ceritani. Kelompok Khawarij itu lahir yang teridentifikasi oleh sejarah dan sudah diramalkan oleh Rasulullah. Niku zaman Ali. Dan yang paling banyak mendapat khitab tentang Khawarij adalah sinten? Sayyidina. Ketika Ali perang dengan Muawiyah, dan karena perang maka saling bunuh, saling tikam, saling menghujat. Orang-orang soleh itu risi. Roh Ali yo risi. Jarene pemimpin Islam, tokoh kok penggaweane perang, ngrasani wong tukaran. Roh Muawiyah ya risi, jare wong soleh pemimpin kok penggaweane perang ngrasani. Artinya dia terus merasa paling soleh dibanding Ali, dibanding nopo? Muawiyah. Keren darani Ali ya gento, darani Muawiyah gini apa? Gento. Darani Ali ya kafir, darani Muawiyah. Akhirnya kelompok ini meyakini bunuh Ali ya ibadah, bunuh Muawiyah ya apa? Ibadah. Akhirnya kelompok ini orang-orang soleh yang keluar dari tatanan Ali juga keluar dari tatanan Muawiyah. Walhasil akhirnya bikin gerakan untuk anti Ali, untuk Muawiyah. Bahkan ketika Sayyidina Ali kirim pasukan ke mereka, sedang do deres Quran. Saurip-uripe kok deres Quran, poso, tahajud, enggak pernah salah. Tapi Kanjeng Nabi, makanya ini aja sampai salah paham. Dipeseni Ali dipeseni, nak ono kelompok ngono kon merangi. Sause iqamatil hujjah, sause mendapat penjelasan. Iya, ampun nganti salah paham ya. Sampeyan salah paham neraka tenan. Mboten nek malah. Ini masalah paling sensitif dalam sejarah Islam. Mergo ngadepi podo-podo wong Islam, bahkan wong Islam soleh. Jadi kita ngadepi wong nopo? Soleh. Kulo ingin ngaji teng Bojonegoro nggih. Kulo angger Setu akhir bulan teng Bojonegoro. Tadi malam masih teng Bojonegoro. Dek dalu nggih kula terangaken masalah Khawarij. Kenapa Khawarij ini menjadi bahaya? Karena kesalehan yang tidak punya perhitungan. Jadi soleh tapi goblok. Misalnya ngeten, kalau contohnya ngeten teng Bojonegoro, teng mriki, teng putih-putih kalau contoh. Misalnya tentang perempuan, perempuan itu dianggap fitnah. Semua tragedi sosial karena perempuan. Wong nakal lali anak bojo mergo katut wedoan. Kiai lali kitabe krana katut napa? Wedoan. Pejabat lali tugas kewajibannya katut napa? Wedoan. Sehingga kesalehan yang namanya perempuan itu divonis semuanya serba hitam. Harus dijauhi, harus apa. Tapi yang dia tidak menyadari, kesalehan ini tanpa perhitungan. Ketika wong soleh menjauhi perempuan, ini artinya perempuan didekati wong dolim. Dan produksinya mesti produksi wong dolim. Misalnya kok Mustafa soleh, bojo mung sitok, orang arah wani nambah. Anak mung loro. Artinya umpama Mustafa iki soleh, mau ngelahirno wong soleh loro. Sementara wong dolim produksi kedoliman besar-besaran. Ning dalan-dalan rabi, ning dalan-dalan dia anak. Liwat bojone, selingkuhane, perkosaane. Berarti produksi dolim jauh lebih cepat. Produksi dolim cepat, produksi soleh lambat. Paham ya? Mulane wong kok janggal poligami ora pati ulama. Kan soal rawani wedi bojo jujur wae. Tapi ora usah ngait-ngaitno agama salah dalam konsep poligami. Mergo produksi dolim mesti cepet. Jajal wong dolim sitok nyelingkuhi wong piro? Paham ya? Hasil selingkuhan dia anak, hasil bojo sing nganggo surat nikah ya dia anak, hasil perkosaan dia anak. Produksi kedoliman yang cepet. Produksi soleh lambat, dia anak loro ora iso ngeki mangan. Paham ya? Artinya andekan kesalehan ini terus main pukul rata menjauhi perempuan karena ada fitnah, ada masalah. Toh wong dolim tidak menjauhi perempuan, maka rahim perempuan hanya melahirkan produksi kedoliman. Begitu juga menyangkut harta. Wong kudu adoh duwe, adoh macam-macam. Sing sugih wong dolim, mergo ora menghindari harta. Sing soleh kuwere. Sing dolim duwe karyawan wakeh. Iso gawe kelompok niklap, kelompok macam-macam kelabing, kelompok senam sing aneh-aneh. Sing soleh kuwere, kok gawe kelompok, nggo nguripi awake dhewe mengkas mengkis. Paham? Sehingga kesalehan anti harta punya akibat begini, nanti ke depan punya akibat begini. Begitu juga menyangkut pangkat. Sing dolim kompetisi kepengen jabat, akhirnya jadi bupati, wakil bupati, DPR. Sing soleh malah blesek. Ketua RTW ra payu. Paham? Ah, padahal dalam undang-undang tentu yang menentukan yang punya otoritas. Sing di otoritas dolim kah? Kabeh akhirnya pornografi gak kriminal, semua kesalahan gak kriminal. Sing soleh blesek RTW ra payu. Delik ning gunung wis wae wong, gasap dekne moh ora pusing. Nah, kesalehan Khawarij itu nanti punya akibat demikian. Andikan ditoleransi punya akibat demikian. Maka Nabi pesan yang Ali, orang itu harus kamu lawan, bahaya bagi agama. Kelompok kesalehan sampai apa ya, menghancurkan sendi-sendi kehidupan itu harus dibunuh. Karena bahaya bagi agama. Kesalehan tapi bikin kekacau. Nah, itu Khawarij. Kulo berkali-kali istikharah. Kenapa seorang rasul yang terhormat? Ya, kenapa seorang rasul yang terhormat oleh Allah Subhanahu wa taala disifati resmi bisharihil alfadz ya? Dalam teori usul fikih kalau sharih itu la yaqbalul mafhum. Harus difahami demikian. Artinya tidak mungkin salah karena lafadznya napa? Eksplisit, napa? Sharih. Wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la ya'kuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Saya tidak pernah ngutus seorang rasul kecuali punya tradisi ya doyan sego. La ya'kuluna ta'ama ya doyan mangan. Wa yamshuna fil aswaq ya seneng mlaku-mlaku ning pasar. Paham? Wa yamshuna fil aswaq maknane seneng mlaku-mlaku teng napa? Kulo nu berkali-kali ngaji teng Sarang, padahal Sarang daerahnya basisnya pesantren. Saya itu ngomong bahwa seorang ulama itu wajib kadang-kadang jalan-jalan di pasar, ning terminal ini dalan-dalan, sing wong akeh. Kenapa? Karena kalau seorang ulama, seorang nabi, seorang wali, orang-orang soleh itu tidak mengakui proses sosial yang bernama transaksi B, itu akan bahaya bagi agama. Dia akan bahaya bagi. Sekarang tidak ada kriminalitas pencurian, penggarongan, penyabotan, pengemplangan dan sebagainya, itu baru kayak pasar. Karena pasar ini masih sesuai fitratallahi allati fataran nasa napa? Alih. Di mana manusia ingin memiliki sesuatu harus lewat transaksi. Nah, kepengen untuk gedang goreng kudu tuku lewat transaksi. Kepengen untuk gula ya harus tuku lewat transaksi. Ingin memiliki sesuatu juga harus beli lewat transaksi. Dengan demikian ada ketertiban umum. Lah, memiliki sesuatu ingin lewat transaksi itu fitrah Allah, sunnah manusia. Karena mereka risih dengan yang namanya maling, garong, jambret. Coba kalau tidak ada pasar, orang ingin mendapat sesuatu lewat garong, lewat menjahat dan sebagainya, maka dunia akan kacau. Dan tugas seorang rasul adalah ngakui proses fitrah, proses kultur manusia yang sudah benar, yaitu ingin memiliki sesuatu lewat transaksi. Karena ini menjadi stabil, negara menjadi stabil, komunitas menjadi stabil. Sebab itu Allah dawuh wa ahallallahul bai'a wa harrama riba. Allah sangat menganjurkan yang namanya bai' transaksi. Itu orang memiliki sesuatu lewat apa? Transaksi. Kenapa Rasul sampai didesain sedemikian oleh Allah Subhanahu wa taala? Kalau ndak, nanti agama dikira hanya urusan iktikaf, urusan tahajud, urusan qiyamul lail, urusan poso sunnah. Padahal ciri utama agama adalah satu, ibadah mahdhah, ada sholat, sujud. Nomor dua muamalat, ibadah sosial. Dan muamalat ini tertib karena orang kalau miliki sesuatu ingin lewat transaksi, bukan jalan pintas nyolong atau enggak. Nah, proses agama yang kedua ini diakui oleh para rasul lewat mereka itu yo gelem dagang di pasar. Semua nabi punya sejarah sebagai pedagang. Nak sing ora dadi pedagang koyo wali-wali abdal, sing penting seneng ning pasar. Mulane kula bolak-balik, kula teng Sarang wani matur, nek ana kitab kok nerangno ning pasar gugur muruah iku sing aran rapati ngalim, mesti rapati ngalim. Keliru. Wong ayate sharih kok ditentang. Kecuali ayate mafhum lho. Wa yamsyuna fil aswaq ayate napa? Sharih. Dalam semua tradisi keulamaan tentang ayat sharih itu tidak bisa. Kalau mafhum mungkin yang mafhum salah, tapi kalau sharih tidak bisa. Wa yamsyuna napa? Sampai tak cerita nih. Kanjeng Nabi itu pernah ditanya. Umumnya Nabi itu kalau ditanya amal paling baik itu apa kan buat dijawab tahajud, buat sunat, buat. Nabi ketika ditanya jawab kasbur rajul biyadihi. Ikhtiar terbaik itu apa ya Rasulullah? Ayyul kasbi athyab qal amalur rajuli biyadihi wa kullu bai'in mabrur. Amal terbaik itu kowe kerja nganggo awakmu dhewe. Nomor loro, semua transaksi sing benar. Bai' sing napa? Kalau ngerti bai' mboten jual beli, tapi napa transaksi. Sampai nak ngalim tahkim ngerti ya, kados teng kitab Mu'in Wahab. Angger muni kitabul bai' itu maknanya kitab transaksi. Sebab itu di bawahnya nanti ada qirad, ada syirkah, ada salam, ada apa. Karena bai' itu artinya apa? Transaksi. Jadi bai' mboten jual beli faqot, tapi artinya transaksi. Makanya kalau di kitab-kitab fikih, kitabul muamalat dimulai kitabul bai'. Nanti di bawahnya ada qardhu, ada syirkah, ada qirad, ada macam-macam. Nah, ini bai' makna dasarnya apa? Transaksi. Nah, dengan ada transaksi itu ada ketertiban umum karena di situ pola sosial sehat, yaitu orang mendapat sesuatu lewat garong, lewat gendor, lewat nyopet. Lah, agama yang tinggal ngakui ini bahwa itu juga agama. Nah, ini intinya ngeten. Keliru Khawarij. Mestinya setelah ada orang ingin beli sesuatu lewat transaksi, yaitu agama. Ada orang jual beli secara sehat, yaitu agama. Namun agama iku loro, agama sing ibadah mahdhah kaya salat sunat, agama sing kaya muamalat yang benar kaya transaksi, yaitu agama. Lah, Rasul disuruh ngakui, sing kaya salat ya soleh, poso ya soleh, transaksi secara legal ngene apa? Dan itu juga agama. Termasuk agama adalah jual beli secara benar. Golek nafkah anak istri juga termasuk agama. Imatatul adza anit thoriq juga termasuk agama. Semua kebaikan agama. Kata Nabi wa kullu ma'rufin juga agama. Semua kebaikan namanya apa? Agama. Nah, orang Khawarij mereduksi agama hanya dengan kesalahan subjektivitas. Misalnya dia ini itikaf di masjid. Ana wong moro pasar, wong kok kedonyan, akhirate kapan? Paham? Ana wong ngaji istighosahan, kok ana wong transaksi ning gone alun-alun. Oleh ibadah kapan? Men mergawe rina wong iki kedonyan. Sehingga nanti agama ini tercerabut dari hukum sosial. Dan itu bahaya bagi agama. Bahaya apa? Bagi agama. Lah, wong Khawarij iki dari Nabi kon merangi karena bahaya, yaitu mereduksi agama hanya untuk urusan ibadah mah. Saya punya catatan hadis sahih sing diriwayatno Imam Ghazali. Suatu ketika Nabi itu jagongan teng teras masjid kalian sahabat-sahabat sing badhe itikaf. Niku teng Ghazali, teng Ihya, bab Fadilatul Kasbi, bab fadilah kerja. Terus wonten cah nom gagah nggawa cangkul. Wah, ning kebun kurma apa napa. Kita serang arah mar kebun padi ora ana pari niku. Terus dari sahabat-sahabat sing niku, cara ngene kok Rukin Mustafa, sahabat sing seneng ngaji, seneng saleh-saleh. هلا يكون جلده في الله. Wah, cah iku akan lebih baik nak gagahe digo iktikaf. Kesalehane dipakai iktikaf. Pak Amin ngurusi dunya. Dari Nabi, هلا تقول كذلك. Kamu jangan komentar demikian. Dia mungkin kerja untuk nyarikan nafkah untuk ibunya dan itu baik. Atau menyarikan nafkah untuk anak istrinya juga itu baik. Nah, ini hebatnya Rasulullah. Sebab itu agama sebetulnya dalam konteks Indonesia itu tidak pernah kalah. Makanya aku darani kiai paling sukses ya aku. Mergo ora tau kalah. Nak kiai sing senengane ngaji, sekali sing ngaji sithik ngrasa kalah, wong ora seneng ngaji men kedonyan wae. Lah, nek kula kan mboten. Misale sing seneng ngaji ya apik wong ngaji. Sing ning pasar ya apik wong nglakoni golek nafkah anak bojo. Sing saiki macul ning sawah ya apik wong kerja. Jadi aku nganggep sukses, umatku baik-baik saja. Paham? Lah, salah kiai darani sing apik sing melok kelompok dhekne istighosa, sehingga darani ono kiai mulang ora ono sing ngaji, malah do kedonyan ning sawah. Ya akhirnya dia merasa kalah, mergo sing ning sawah luwih akeh timbang sing ngaji. Paham? Dia cara berpikir salah, maka dia merasa kalah terus. Perempal, perempal. Wis ngono keliru cara Kanjeng Nabi. Dia ini sing dibela-bela Kanjeng Nabi, jebule Kanjeng Nabi nyalahno. Apa ora lara, paham? Lah, nek kaya kula kan santai. Sing ngaji ben ngaji, kalau biasa ora toko-toko sawah ke dia. Ya apik, mau tak apa ya apik. Karena kemenangan agama sebetulnya di hal demikian dan itu memang agama. Sama cek di Quran, di hadis, semua perilaku sosial yang benar itu ya bagian dari agama. Karena agama adalah amar ma'ruf nahi mungkar. Semua ma'ruf itu makmur, diperintahkan. Diperintahkan adalah bagian dari agama. Yang dari Kanjeng Nabi akhirnya cara sahabat terpelajar sudah tahu. Nak ngono sing iktikaf ya sedang dalam bingkai agama. Sing saiki nggawa pacul ning kebon ya sudah sedang dalam bingkai agama. Lah, muga kiai kiai model ngono kan aman. Mulane Kanjeng Nabi yang ngerasa sukses. Sing bareng beliau ning masjid ya nderekno Nabi. Sing ning pasar, ning dalan-dalan, ning gone sawah ya nderekno Nabi, iku ya ajarane. Malah Nabi ini menangan tuh. Sing ning sawah ya nglakoni ajaran Nabi golek nafkah. Sing ning pasar ya nglakoni ajaran Nabi golek nafkah. Sing ning terminal dadi kernet, dadi supir ya nglakoni ajaran Nabi. Lho, sing ora ajaran Nabi kan jiwite wong iku ora ajaran. Nak mergawene tetep ajarane Nabi lho. Campur aduk. Lho, nak bedane rondo iku ora ajarane Nabi. Nabi kan Nabi wong apik roh ya kerjane to, nakale kok mbok ora roh ya. Paham ya niki sing. Lho, umpama kebenaran nuruti Khawarij iku kebenaran mau anane ning nggon ngaji, nggon istighosahan, nggon masjid. Sebab itu Quran itu hampir berapa persen, meh 50% lebih cerita muamalat, karena muamalat ya bagian dari. Malah dari Nabi وكل بيع مبرور, dan semua transaksi itu termasuk أفضل الكسب, termasuk ibadah terbaik. Paham? Niki penting kula aturaken. Mergo sakniki niku kathah nganggo ukuran kesalehan sing ideal. Nggih, nganggo ukuran kesalehan sing ideal. Akhirnya banyak masalah. Wong soleh kok diukur ideal. Kira-kira waras wonten pun senten. Lan kula ora ngarah dadi wong soleh nemen-nemen, pun sumpah lho mbek Pangeran. Ya soleh sing ora nemen-nemen ae. Tapi sing mlebu swarga langsung, maksudnya sing paham. Lha, kula nak mulang ning Sarang sering guyon ngeten. Poso Senin Kemis ya sunah Nabi. Tapi sunah Nabi ora poso Senin Kemis tok. Nabi juga sering nunjukno ora poso Senin Kemis, yo nunjukno rawa. Ora wajib. Nak ngono poso Senin Kemis ya sunah Nabi, kadang-kadang ninggal sunat iku ya sunah Nabi. Lah, aku milih sing ninggal iku. Paham ya? Loh, karena kalau ulama ngelakoni terus nanti dikira wajib, itu bahaya bagi agama, paham ya? Lho, ulama itu duwe kelebihan ngoten, dekne duwe SK untuk niru Nabi komplit, yo niru nglakoni ini, yo niru ninggal. Paham ya? Loh, kata siapa ninggal tidak bagian sunnah Nabi? Karena kalau kesunatan dilakukan terus akan jadi khawarij. Nanti dikira wajib. Dan itu bahaya bagi agama. Sesuatu yang sunat dikira wajib. Umpama Kanjeng Nabi duha terus, Kanjeng Nabi tahajud terus, qobliyah ba'diyah terus. Bahaya, entek waktu wong Islam nglakoni sunnah. Nah, Nabi duhane misalnya 8 rakaat. Tahajud sing terkenal mbek witir 11 rakaat. Ayo sampean. Qobliyah dhuhur riwayat sing sahih 4 rakaat. Ba'diyah 4 rakaat. Asar qobliyah 4 rakaat. Bar asar salat kriminal cara fikih. Nak qobliyah maghrib ora pati muakadah. Lah, ning nglakoni itu kok bodoh aja, ini cek sunat. Tapi kok tersangka. Jadi nek aku salat qobliyah maghrib kesane ora roh ngaji. Padahal ya sunat, cuma ora muakadah. Terus antarane maghrib ke Isya Nabi sholat ngenteni Isya, disebut sholat awabin. Tapi itu semua dilakukan Nabi hanya sering melakukan, juga sering meninggalkan. Umpama Nabi ngelakoni terus pasti dikira wajib. Mana kalau ngomong tentang santri-santri, jangan kira orang kayak saya tidak melakukan sunnah Nabi. Saya melakukan sunnah Nabi. Cuma di perhitungan milih sing gampang. Itu soalnya aku di perhitungan jadi milih sing napa? Sing gampang. Paham ya? Ojo kaya kancaku lho, latihan ngiyai khutbah Idul Fitri engke. Wong khutbah Idul Fitri kok kecangkeman cerita من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال فكأنما صام الدهر napa كله. Pokoknya sampai nak poso Ramadan, terus poso 6 dino saking Syawal, pun padha karo poso setahun, terus nerangno fadilah. Bareng tamune tanggal 3, tanggal 4 do sowan, do poso. Kiai ini mongan mangan rokaro. Disomasi. Monggo-monggo didhahar, kula poso anut jenengan, malah jenengan ra poso. Ora gathuk banget. Niku pas awal akhir sowan kula, Mbak. Wah, nyoro Gus, nyai nak kesemangatan jerit. Bener jenengan ra tau ngomong sunat-sunat. Dadi nek nglakoni ra ketara. Kowe kiai ajaran engkek. Mbok wis meneng ae. Misale Idul Fitri khotbah bar puasa Ramadan wis apik, pira-pira gelem po. Puasa, muga-muga dosane di sepuro bar lha apa dalil ono Syawal. Malah disomasi akhirnya to. Wah, raga aduh, Pak, sampean ngasih ngajar malah gak nglakoni. Wah, ruwet deh. Paham ya? Jadi kesalehan-kesalehan yang over itu akan bahaya bagi agama. Ya, akan bahaya bagi nopo. Karena agama nanti kayak kayak apa ya? Kayak melukai hukum sosial. Misalnya sampai nomor 1 no Quran. Terus gerak Quran bar maghrib misalnya. Wah, anak nangis gak mbok urusi. Bojo njuk tulung ora mbok urusi. Alasan, wong lagi terus Quran nomor 1, si anak loro, si anak nangis ra urusanku. Berarti kowe demi Quran tapi melukai hukum sosial. Sementara Quran yang kamu baca itu artinya وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. Lakukan kebaikan, Allah mencintai sesuatu yang baik. Mulane Sayyidina Ali ngamuk ketika wong Khawarij deres Quran. Kon bela sing bener ra gelem tetep maca Quran. Quran iku ora iso ngongkon, sing iso nerangno ulama. Kekakuan. فضرب بيده هكذا. Niku tegene riwayat فضرب بيده هكذا على المصحف. Mushaf dikukuki Sayyidina Ali. Lah iya, Quran sing mbok waca iku ngongkon kowe nulung wong ora. Lho iya kan lucu toh, misalnya sama deres Quran anak-anak nangis. Perkara njuk susu mbok apa. Terus kowe mau nulung karena nomor 1 no Quran, nomor 2 no anak. Lah, wong soleh model Khawarij ngoten niku, cara berpikir ngoten niku. Toh saat kowe nulung anak, ya jek deres Quran, mergo kowe nulung anak ya perintahe Quran. Ngapiki bojo ya atas nama perintahe. Toh kamu tidak perlu lepas dari Quran kan saat nulung anak. Memperintah Allah وأحسنوا إن الله يحب. Misalnya kula deres Quran, ana tamu, misalnya Mustafa baru kan, "Assalamualaikum Gus, kula nuwun." Lho, aku mesti kere kok Ruhin yo ngakoni Quran, jare Quran kon sakit pikir itu kan. Paham? Ora kok kula tetep deres Quran, wacana Ruhin makhluk nomor piro iku. Lah, kesalehane Khawarij ngono iku, paham ya? Paham ya? Bahaya kesalehan model ngono napa? Mulane Abul Qasim Al Junaidi termasuk tokoh thoriqoh paling diikuti, sinten Abul Qasim Al Junaidi. Dia punya tradisi poso terus. Wah, tak urip-uripe poso. Terkenale. Jebule santrine sering roh dekne ku mangan. Lha iku dekne wis ditakoki. Krungu kula jenengan poso terus, tapi jebule nek wonten tamu nggih mangan. Lah, aku mangan baturi tamu, ganjare ora kalah ambek nerusno apa? Poso. Dadi sanut ulama sing ngono-ngono. Paham? Tapi perasaane dekne tetep poso karena batalnya poso ora krana nuruti nafsu, krana hormatan. Pertamune mulai dia tetep biasa, gitu terus napa Ora kadung batal rokokan terus. Wis kadung gak poso, menisan rokokan terus, ora ngono maksud. Ya sekadar.